Shalom Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti kita Yesus Kristus tansah tumrah wonten ing kita sedaya. Keparenga kula Fransiscus Bagas Dewantara saking GKJ Purbalingga Klasis Banyumas Utara maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Rebo 7 Januari 2026 ingkang kaparingan jejer panjenengane kuwaos. Dene waosan ing dinten menika kapendhet saking Efesus bab 3 ayatipun 2 ingkang mekaten. Iya panjenengane kang kuwaos nindakake luwih dening akeh tinimbang apa kang kita dongakake utawa kita pikir. Kaya kang kacetha ana ing daya kekuatan kang tumindak ana ing kita. Bapak Ibu lan para sedherek, Thomas Alva Edison kawentar minangka satunggaling penemu bola lampu. Sadèrèngipun bola lampu punika kacipta, Thomas Edison ngalami langkung saking 1.000 uji coba lan mesti boten kasil. Kawontenan punika njalari tiang-tiang ing sakiwa tengenipun lajeng sami boten pitados dhateng piyambakipun. Ananging Thomas Edison tetep pitados bilih ing tembinipun badhe manggihaken marginipun kados ingkang dipun angen-angen. Thomas Edison nate ngendika, "Aku iki dudu ora iso. Aku mung nemu 10.000 cara sing durung kasil." Tanggon lan pitadosipun punika nedahaken bilih Gusti maringaken kawasisan lan pangertosan ingkang nglangkungi nalaring menungso. Samangke kula lan panjenengan mbok bilih ugi ngadepi perkawis ingkang sami kados dene Edison, ananging menawi kita tansah tegen lan pitados dhateng Gusti, mesti Gusti badhe nedahaken marginipun. Panjenenganipun mesti badhe saged maringaken bab ingkang langkung ageng tinimbang nalar budi kita ingkang winates. Bapak Ibu lan para sedherek, perkawis punika dados pangakenipun Rasul Paulus ingkang ngengetaken dhateng pasamuanipun Gusti, bilih panjenengane kang kuwaos nindakake luwih dening akeh tinimbang apa kang kita dongakake utawa kita pikir. Kaya kang kacetha ana ing daya kekuatan kang tumindak ana ing kita. Gusti Allah Maha Kuwaos. Panguwaos lan kersanipun tan saged jinajak dening sinten kemawon ing gesang punika. Pangakenipun Rasul Paulus ingkang mekaten sampun kabuktekaken ing salebeting peladosanipun. Piyambakipun sami kados dene rasul sanesipun, ngadepi panguya-uya, ngadepi bebaya. Nanging Gusti Yesus kersa mitulungi gesangipun. Para sedherek, asring kita mangu-mangu boten pitados rancanganipun Gusti. Gampil ngresula lan ngundamana tumrap saben perkawis ingkang dipun adepi. Kamangka panjanggungipun Gusti nglangkungi winatesing nalar lan budi kita. Tansah pitados awit panguwasanipun Gusti tanpa wangenan. Amin.